Ye, ricik. Baju mas karben guru pedot. Lu gawe nang meja telu. Niki Pak Tia atau Mama Tia wonten Drojok sing dibakso Drojok nggih Mama Tia. Oh, Sugito Meragel, Sukorame, Mbak Karta Meragel, mat mendengarkan saking Margola Ratun. Ayo kanca tumandang do suka-suka kanggo putri manunggal dadi sawiji. Ayo padha gawe palipure sing desa saiki guyub rukun ore luhure budaya seni karawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi. Moga-mogi budaya ingkang lestari rina wangi rahayu salami-lami. Oh, dua lolo jayo yayo jigrang aduh rama nek kene apa kuwi iwak tahu wis gak ono sing tuku tahu lunduk arep madang lawe tahu rama dolek bojo sing sesno setuhu waton setya setuhu aduh dik aduh aduh rama wis gak golek pindang arep madang lawe pindang rama ya apa nduk bojo pilih sing sayang sing sayang mesti germo gondang pasti rama rama
Dudu watu yen cili arane pasir. Ayo sir. Watu kambang kali ana ing pinggir. Baru ketemu aku kok langsung mesir. Kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelapa iku arane keluku. Disikeri di para dadi pitu. Sak pendino mas aku gak bisa turu. Ayo jagung bisa turu. Kok ngomong ora kewektu. Areng-areng bakar gedang nganggo geni. Sampai kuru awakku tetep mikiri. Oh ya. Gedang raja sak tunduk digawa wong blumbang. Timbang urung alu wong digawa jubrang. Kedai sami Aduh, Dik. enak urapan kopo. Apa kuwi? Ati iki estune pon kanggo niko. Gedang raja sak tunduk diparateli. Yen ra percaya bedang dodo iki. Dudu watu yen cilik arane pasir. Ayo sir. Watu kambang kali ana ing pinggir. Baru ketemu awakku langsung nafsir. Kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelapa kuwi arane keluku. Disikeri di para dadi pitu. Sak pendino aku ra bisa turu. Kangen niko ngomong ora kewektu. Areng-areng bakar gedang nganggo geni. Sampai kuru awakku terus mikiri. Gedang raja sak tundun karek papat. Timbang urung malah digawa minggat. Ngono lho enak ta.